pembukaan yang kono kuwi wis blebeken son, blebeken diesel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki dhisik persiapan arep mangkat kadruan nggih guys, arep mangkat selawatan. Bismillah nggih. Muga selamat sampai tujuan iki guys. Wong ayo nganune kene disele ning ngarepe Fitri kuwi iki. Sone wis dionekno, gak yo nek ra pembukaan ning omah mburi kene. Blebeken keloran dulu blas. Enak. Mau takon ngeterno Pak Dede, dina apa tak ning ndi ngono. Kowe ade lompo nek yo ngono. Iya, ora klub ya. Takon nyetengno. Iki lho guys, ponakan pembianan. Ayo Yan, wis di nganu Mas Yan. Ayo. Ya, kok kene iki enek musik koyo ngene iki lho. Ah, keren. Tidak tidak yo privilege go sak ngono kae. Kok iso. Barang-barang koyo ngene iki lho. Terus iki air minum, air putih karo jajan. Deses nyuwun doanya nggih semua family online tanpa terkecuali monggo dalam perjalanan diparingi selamat, diparingi lancar ya guys, diparingi selamat sampai tujuan. Yo muga-muga dino iki diparingi terang rumiyin, aja sampai dan koyo sing dhisik-dhisik ngono kaya guys. Semoga nggih hari kita makan soalnya Bapak Ketua iki wis telepon ae. Dilanjut ke kokonan aja guys. Nggih. Alhamdulillah ki LP wis teko guys. Iki kok aku entuk manggok sing ndi iki kok? Gak nang antri iki. Saiki ditumpakno LP long. Ora trek koyo ndek biyen nah guys iki diganti LP long. Barang-barangnya gak tiket ning mburi ya? Iya. Toto Mas barangnya Mas. Mosok ora sedeng Mas. Mosok. Walah sakmono. Lah kek ning ngarep dhewe. Makku tak kek. Iki Mas. Kuwi panganan. Sik nang munggah, Dik. Piye? Walah ngono. Aku manggo endi iki? Sing ngarep kene. Cek buka Mbak Ju iki Mbak Ju. Ini buka Mbak, tolong Mbak. Walah ngono. Nah, iki lho penak nggo dolan barang. Manggok kene guys. Lalah anak musike. Nang Mas iki. Jadi oh ini. Ini enggak boleh. Ya, itu kok beda kan. Mana itu sing mulai pengawi mulai masuk ke tempat Mbak. Ya, sing aku pengen ya bener. Kamu boleh Mbak. Jadi mlebu lorong wis melewati kota Ngawi. Dawu ya. Dawu ya ombone ya lumayan. Nek ombone iki yo gak ngono. Wis terjangkau lah. Tapi semua pokoknya peran sak nang wong. Ojo ora apa-apa.
Arep kae. Oh, nggih. Lha kuwi Mas apa dalan kene? Ya iki wong kene. Ya alah, sing endi Mas? Kernete berarti. Kok kernet. Lah apa nih? Nganten kan iki. Walah, mapak. Jebule ngedono dalane. Iya lah. Walah. Kok kono ra pe iki ra tembon. Oh, no. Waduh. Dalane koyo ngene. Dolane coba nang kene, Mas. Nanti sing nang kene. Koyo Muryo ngono kae ya. Iya. Kelap-kelip lampune. Menyala bolo. Lokasine walah koyo ning Muryo. Gak krungu adan ya Mas ning ngene ya. Ada rendengan kesel dengan Bardaud keselen. Ya percuma ora ketok iki. Tapi mas kok ning opo ngono lho. Remeng-remeng iki kok. Wes teko iki. Kan kan. Kita mungkin barang dolar sholat. Berarti yo ngetutna awake dhewe Mas, gak metu nganu maksudnya. Mampir benjing mantuk lho. Nggih, nek mantuke mbok paling yo. Karena baru cepet kan bedang. Alhamdulillah akhirnya wis tekan lokasi guys. Sampai bar maghrib pakai tekan gini. Mangkate mang jam 3 bar asar. Loh iki mlebu rono. Alah kok diurusi wong kene, Dik. Biasane yo ngono. Biasane yo diurusi kene, Dik. Ayo Ri, ayo ya. Seman maghrib apa ora iki ya? Seman maghrib. Lah nggih jane mandek ning kono mau ya, Pak. Ndak, kae gak diwangi nggowo. Ndra diusungi kene lah alate biasane diutungno kok. Mas Chandra wis rono le. Wis mlebu menjero. Kowe iki sida tuku lontong apa ora ri? Nek bakul lontong. Nek bakul lontong sida tuku lontong apa ora? Kan nek ndek bakul. Saiki nek bakul dari gedhe-gedhe iki lho. Ayo, sampe kono. Loh, lah gak diwangi nggawa pendarate ya, biasane diwangi nggawa. Lah yo. Apa Mas? Lah sangu kerupuk lah ngono kae. Ning kene kok ora nek kerupuk. Nyidam. Mbah. Nggih. Wes mulai enek musik. Piye, Dek? Iya lah, oke Dek. Langsung ning nggone sing digawe jarene kok. Wis dikeki kamar ngono jarene. Oh, walah aku rek kok jaran lek Sas. Niki emping-empingku.
Lah lek cara udan rekoso ya lek malah. Iki lho dalane mlebune mbet. Iya. Ning ndi panggungnya? Oh, alah. Mboten saged salaman nggih, ngapuntene. Ngrenjong. Nah, kenalan dulu. Alhamdulillah. Ri, tampak nori kiri. Cekik ri. Sampeyan sing nang sorwet ya, Mas. Ketok kan nek papan lendenan. Anggen selendenan Mas Wahib e. Mbah, teko nendi? Lah iya nanti. Mbah, Mas Yon tak urung teko kene, Mang. Apa dhisik wae? Wes sih wajire. Lah barang-barangnya tak dinundum awake dhewe, Mang. Mas Yon digowo sapa? Tapi wong nendi? Lampu sik ri juga ngenteni mandek sik. Dalam? Oh, nggih. Nggih. Dipersilahkan masuk. Nggih. Kamarin Ya sama. Nggih, Pak. Mbak. Assalamualaikum. Alhamdulillah ya Allah. Kayak wong ape lungone ndi tasku tak bayangno iki. Dalam apa? Ndak eh? Lho. Omahe. Kuwi anu, ketok ki lemah. Oh alah. Berarti dijebol ngono gedhe ke. Lah ya piye ya utara ya pinggir jurang. Kono kae. Jurang-jurang, guys. Kayak iki wis lemah kono. Apa sing keri? Sing keri apa? Iki agak tekan lokasi langsung diparingi mam, guys. Langsung domam bersama-sama. Anakku ndak mame sayur soto, guys. Soto bening.
Dan dua hari kalau bingung mulu loh. Jadi sebenarnya nanti belum. Enak ya. Sebenarnya kali ya. Yuk guys, makan guys. Penting kan dulu, guys. Malah ini ngan video mana? Yes, siap. Boten. Kasih bu. Cara teng juga. Ini kan bingungnya Betul kan? Ye, mangga. Kita ye. Oke, bentuk pergi ye. Ye, Alhamdulillah guys, wis jadi rombongan ya. positifnya punya positifnya sesuai. Istirahat, Bentukannya apa? nginep. Kowe apa gak turu ri? Ngerek cek ning kono apa turu ning kono piye? Bisa. Ayo. Nang golek nggon kok. Lho, lha ora nang jujurno geger apa piye ya ri? Mas. Mas Yon. Sam sing gak leren tak sampean bae lho wong iki lho padha ae. Sing kesel iki. Ora sampean tok. Kok iso. Sesuk dilanjut nah ya guys. Besok pagi dilanjut lagi. Sekarang tidur di sini alias nginep.
Ayo golek nggon, golek nggon. Mangke anu. Pripun? Filmnya segene. Loh, pindah berarti. Ini gini, ora dibujung laler ngene Pak. Piye turun ning ndi? Masuk kuat ya? Ini dahar yen. Nang panggung ta lah. Lah, lah dek mau nek kon ning panggung kok gak sanjang kok koyo tes medun. Oh ning sore panggung. Sore panggung. Nggih. Karo layar. Sesuk paling tangi turun buintul kabeh kok. Pokoknya semut londo. Makan dulu bar mangan lagi anu. Nggih, nggih, siap, siap. Digelar ning sore panggung lho. Kene kon turun ning sore panggung lho, Bu. Mriki enten malah kok, Pak. Kalau lampu enten. Sabune kula karo sikate kula tinggalan. Wes biasa sikatan. Sikatan ki wis sayu ya. Ana encing ya. Mbak, Dek Dia ki kan edak kali nganggo lempung ngono. Ini ya, ya. Siapa isi KBC? Lho, walah nasi goreng alhamdulillahirabbil alamin ya Allah Gusti. Kayak yang ngetanget. Nggih. Lah kula pas mam malah laler ijo, Pak. Pas mam. Lah piye wong iki lho panas jane. Sego goreng. Alhamdulillah. Ngene kok Anget-anget. Ayo laler kok yang ngene ndedem mam. Ini belum mangan enggak apa-apa. Memang kita langsung mati. Ki autane sapa iki? Alhamdulillah, guys, iki jalan-jalan pagi nggih. Oh, koyo ngene iki kondisinya. Ini putuk gunung, dadi sing duwe gawe kuwi ning ledokan. Koyo ngene iki, guys, lokasine nggih. halo. Iki jalan-jalan pagi. Apa, Mas? Enak apa? Deben sing deben. Sing sekat. Ketok kok kene berarti. Sing nggih endi? Walah kae kono kae. Lah nang omah kae. Bu ketoke kok kene ora ketok, ora patek ketok. Alah, munggah ini kok kempis-kempis. Ayo, Bu, dilanjut deh, Pura. Kondi. Mbah kono Lah ya. Entar ayo pemandangane yo ngene. Lah ya bakule rayang iki lho rono parake. Iki warunge cek adoh iki cek rono iki. Mriko. Terus jerebuke mau.
Alhamdulillah ki waktunya pulang. Soalnya selesai. Monggo Pak, saya mawon. Nggih. Nuwun pamit nggih Bu. Matur suwun Bu. Matur suwun nggih Bu. Nggih, sami-sami. Mas. Lah rombongan kok. Nggih. Amin nggih. Monggo sedaya mawon. Kula nyuwun pamit nggih Pak, kowe matur suwun saya kula sami-sami mugi-mugi acara-acara amin. Gegel. Buruan nggih matur nuwun. Lah nggih, diurut-urut nggih sesuk. Oh nggih. Ini Jesi toko baju niku lho. Nggih, nderekaken. Alhamdulillah wayahe pulang-pulang, guys. Budal sore baliknya teko omah to ya sore neh. Monggo Pak nyuwun pamit nggih. Nggih, melok nganu, Dik. Anu Mas Pras, kita pergi lho. Ini. Iki saiki ketok, ndek sore teko kene pas magrib peteng ora ketok. Saiki mulai kadang ya ketok ndi-ndi. Wah, solen-solen mah kon. Walah kalau gawane ketok kan lho. Oke, gawane ketok. Walah iki pas munggah nang. Tebune juga patek apik ya Mas. Anu, maksudnya gak ngabuk pindo. Sing masuk KI ngresaki sik ya. musik dhisik semi di topik itu Ayo. dalan aku mbek makan dipanen panen terus riye. Panen bulan 3 kenawan niku ini. Rupane anu enek panen. Tapi ngono ki kudune nganu ya Mas, ngerabuke rodok diakehi ngono ya nek wis pindonan. Jalan mboten disukani niku apa tai ayam niku. Oh, gak dikeki telek pitik ya bener ya. Banget pengaruh mereka suka. Iya. jagung yo api Nah iki gandume niku sing gadah griya ning wau niki. Lemune kok ngene ya. Nggih.